Os. Ye ye. Oh. Top. Mandek sulung beng mandek sulung ya. Salam penghormatan marang Bapak Santoso uga kanca lan dulur ya kang mapan ana ring kumba ya. Madhep ngetan saka kang kawitan salam penghormatan ya. Mulai ya sampur lempar ke depan mulai brr ya kok. Aja kesusu susau kesusu susu parang kang siro susoni ibeng ya dasare singgawa lare cilik umpomo nyusu nang biapae pentile garing beng ya bentino keneng panas kari anter getiku ya udane sing pati ono ya alon-alon kadar kelakon gremet-gremet kang penting selamat ya selamat datang kami ucapkan kepada YouTube Cak Ndut Arweter ketika masar kali mendelik biang kok kepentut solo alon-alon ya ketika bian ya acara tembakan biang ya teko kepala yondas terus nang biaune terus nang berutune biang ya oleh ambekan-ambekan dhuwur ya aja nganti ambekan ngingsor ketika ya mbelang solo ketika ya steng ya mulai melaku saiki nyirik-nyirik kaya dene biarong ya mulai sampur lempar ke depan mulai brrrr ya kau ya kang nomor telu beng saya kira sekeliling-keliling nang kumbo ya nawi ono paran ngomong nang biapa ira biapa Santoso mulai sampur lempar ke depan mulai brrrr ya kau
mandek maning beng ya jareman gayu ketepak dandang nublek ketika nublek dandang murung adang ketika ya ih ya saki sira beng miber mibro ya kaya dene kupu cedung kang lagi ngleti kembang gondo arum beng ya moco leru sing mulai bergebiar ya mulai sampur lempar ke depan mulai brrrr ya kok cocok kang pungkasan beng ya sawisi sira keliling ya jaluk ka sepuro ya saya kira mulia nang kandang edek mulai brrrr ya kok Dangdut kali ini saya bersama Bapak Anas. Saya Najwa Shihab. Jangan lupa subscribe ya.